ayo rumus Semarang digoyang Mas Kadir Semarang Semarang ayo Pak Narmi goyang los tanpa terkendali Oh.
Nora kenong gue sebrono, Nora becet.
Tenono nganti sakaliku.
Yeah.
Sparji. Oh,
kerajaan kau. Tendangan Joyo katon ayu kumpul poro marune ora nista nanging melanyok rawati babar
Jalani lur tanggalin 16 wulane wulan Agustus Kang Mas Karjito wonten desa Ndorejo Tapan Kecamatan Kedungwaru Kabupaten Tulungagung. Kula Bapak Carik, Bapak Kasun tumut ngajeng-ajeng rawuh panjenengan sedaya. Pak Somplor nggih. Yeah. Dekno plenggong Kang. Nggih. Yeah. Iki mang plenggonge rung muni Kang. Yo. Nggih. Yeah. Yo. Yo plenggong digoyang. Tanggale 18 bulane 10. Kang Mas Bro Susu niki Bapak Pasung tumut ngajeng-ajeng rawuh panjenengan. Aja sampe lali Bapak cepat.
kenal jenengmu. Sapa ngerti dok kowe besok dadi mantuku. Menangane pamso jangan bapak Sasuke bakal larem moyo ketel. Malam minggu nyukoco bodo ngumpul rame-rame bebareng anak kecantang. Terima kasih.